jelas nada to asik bocah-bocah kaya ngene oke tan kantun pendengaripun Prapa Mas Triwardoyo jeragane suka laras. Oh.
Puki, matur suwun, terima kasih. Parjono ki tenan. Yo, dados swangkeng konjo katur dumateng buat piring Mas Bani. Yo, halo Kali. Ayatna saking Kali deres, matur suwun syukur. Bono, mana Bono?
spesial kagem dulur kula saking Lenteng Agung. Ugi tan kantun kagem Mbak Wiwin Widayati, Mbak Purnama Kinari, Mbak Starsel, Mendi Cokak Indonesia, Bolok Cokak Indonesia. Mas Resa Widodo, Mas Sang yang ada di Brunei. Yohan yangking saiket kembang tali jiwa warna jingga mongko ing tawang kang katon lintang-lintang lan rembulan sing penting gayeng podo guyon lan gojekan pindo wong lagi nandang kasmaran lakok rucut kok gendongan lakok luput kok pitungan atiku ora karuan. Tuh Gusti nyuwun ngapura Lenteng Agung bergoyang monggo Mas Paino asik main kembar matur suwun Mas Rebu asik Lenteng Agung bergoyang Mas Paino. Janji sing tok ucapake jebul amis ana lambe wong manis aduh kepiye banjur opo kok tegese kembang sing tok gawa mrene jebul mung pasemon orang kaya itu
Gusti nyuwun ngapura. Alah Mbak Yuku Parni dadak WA aku. Lho kula wonten mriki Mbak Parni. Mas Ambon niki wonten Mas Ambon, Pak Esandi, Mas Katimin. Semoga sedaya empat seikhlasnya untuk pembangunan masjid Garas Gembolo Lo Sumanggagan. Dipersilakan untuk amal sedekahnya infaknya tersalurkan untuk pembangunan masjid. Sugeng rawuh Pak Dewasime. Mantap dadat lali mengan wis susu yo nggih buka hati kang kebak pacoba pripun iki awan apa bengi ora ketok kebangetan sing min ge Bapak Ibu oh ya oh ya Bapak tabah no atimu Gusti tan Gusti tansah Bapak ketahuan dong benjeng kula tumpun setan Bapak Ibu sampun boten wonten up.
Bapak Mamat semoga atur. Wah. Monggo barengko. Kan kunjuk atur dumateng para sepuh pinisepuh. Masto saking bojong gede matur sebasun ugi sampun kersa rawuh. Bose siki saking Cempaka Putih ugi. Waduh penake. Yo Mas Rebo. Ngubengi kutha sakderese nang desa. Pakdheku Paino monggo keparingi jumeneng Budhe Warsi. Dasaraku anggoleki sing tak Mas Mono monggo nangi klinci kuco. Yo cahayu tari monggo Mas Mono padiku Pono Mas Mono padiku Pono. Kurang loro no ae ne.
Pripun? Ya, bar iki langsung nyanyi niki bose. Oh iya. Langsung tak cekeli mic. Aku pokai ke
kok yo isih kap. Isih nganggo hake lho. Entek kesek. Nek iki genah langganane Tari kok Mas Rebo iki. Mas Wardoyo. Duit sing mbok titipke tak balekke yo. Endi wonge? Wis tak balekke Mas Wardoyo yo. Aja mbok tagih meneh. Dintekke sik to Mas. Mungkin titipan kok yo. Dilanjut sik ta yo. Dewi apa piye? Halo, halo. Monggo, monggo, monggo serakin, serakin bergoyang. Monggo, Mas Bani. Mas Bono, Mas Bono, Mas Bani. Paleteng, paleteng, paleteng. Mas Ledeng, monggo. Simpen ana jroning
tak enteni enggih sing tresno siang boten dalu wong ayu mong ten sa angantu-antu aduh sayang disukani riyen Mas Bono. Oh, Mas Tri sing gak mangga jan. Ngudang anak Mas Bono. Matur suwun. Dibablaske ketemu jodoh. Engkelo bali. Doh wong ayu. Babot jane. Yeah.
sedene sakuno. Gimana sembahan? Gih, Mas Bono ngersake ngudang anak. Ngaturaken sugeng rawuh. Bablas nih ketemu jodoh. Kakem bos donat. Santayuk sinarengan kadang-kadang jelas nada campur Mas Ledeng, monggo Mas Ledeng. Tan kantor kagem penjenenganipun lurahipun gondrong Mas Bono. Ugi juragane catering Mas Bani saking Rata Depok. Mbah Keok Senen sekeng rawo. Ugi tan kantor kagem penjenenganipun Bapak Sugiono saking Kelapa Pangkalan Jati. Gue ngerawo padeku Senen kio saking kelata paning garang awang ora leki perjuang tumprap negari tak kudangi pocah bagus tambang cokit sing pacos sekolah bisa lulus ngomong pijar rasu gadiyong kota setu Mas Bono, Mas Bani, Mangga yang tututuri ojo nesu anak lanang, lanang dewe anak lanang, lanang dewe anak lanang, tak utangi besok pinter sekolah sugeng rawuh Mas Tarno juragan Indo. Aduh sayang, aduh sayang, aduh sayang, disayang sayang suami orang tak kodake sayu aja mong pijen tesu yen dituturi sip garing arane gaplek sendal kayu arane tekane pamule bengi arane menyang tokel tuku wong klambi terus piye selawe entuk sairis empang untuk ayu tur manis mong sayangi kamane ngemis aduh aduh sayang suwo Mas aduh sayang ngombe jus andine kardus aku dewe laya ngakon suwo malah pas lapas no Mas sak upone jane laya ya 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 uri ya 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 sugeng rawuh Pak Ibu juragane Pak uri ya ya ya
bojo lurah. Paling enak mas, warga besar saking malu. Paling enak rapi entuk sapa. Yen kowe takon aku ti paling penak duwe bojo polisi. Yen entuk polisi atine rasa risi, sebab apa aja digawe risi. Salah setitik bunda. Jelas nada ini. Ayo dang digayengke jelas nada campur sarine Mbah Kancil pimpinane Ibu Gel MC-ne kok ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu susu prawan rasane ra karuan susu epak pancen kuras masak lho weh munggah ning pucuk gunung dhuwur tiyang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung suaranya merdu. Bukil, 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 elek. Bukil, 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 koyo. Dan apa? Tulang yang slok kayak begini. Mas Hendrik, mangga, penipu. Jelas nada bergoyang. Hati kebrakan, orang mendukung.
juragane daging Mas Mardi asik esok awan aneh ngomah wis ora krasa ngeluyuran tak golek sing tak sayang ben suwun kok aja ngece kodang kuning agawe pikirku komen seret ireng tak sawang tambah manis tiba bunga yang aku nyanding Tondomoto sing tak opo
Cik Puput, Cik Amel, matur sembah nuwun dhumateng panjenengan Pak Timbul. Mugi-mugi panjang yuswa, sehat selalu, banyak rezekinya nggih, Mbah. Sampun. Mlayu ngrentengi wedokan ning rombongane Pak Deku Dadi. Sampun. Ayo, dintekke sik lho. Oh. Masuk Pak Puput. Ayo, grepek gedang, grepek telo, kok sale rombongane Mas Tresno barang iki ya rawuh kok. Nisih, nisih. Yo. Iki lho. Tak simpen ana kang. Spesial kagem Pak Deku Dardi, Mas Warno, Pak Degiono, Lek Wardoyo. Mergi Pak De, monggo. Ayo Mas Warno. Coba sawang Sayang, neng beri kerak karu, karuan, neng arap ku cerita senang.
lanang seniman sengatkan seni wati lanjani ngumpul kayak ngene iki sing ngersake ya sosok agung juragane Semar Mulya. Nggih, monggo. Oke. Ya. Setianing telakon ana yang ngono tapi ing siang ratri arek kudu apa bindeng mungkin dadi apikmu kok nih. Iya. Ayo. Iki bindeng aku atok lho. Wong ya aku ngerti nek iki lelah kok ya. Iya iya ta. Mbok cek begadang terus. Kowe kok engko gawe wong aku wae kok. Ha udel yo reng. Niki pripun Mas Bokel kejelasane? Yo nek gelem sowan karo Pak. Wis pundi to? Linggae wonten pundi niki Pak? Marno gepeng pawe iki gak ngerti Pak Marno gepeng. Ngerti tapi linggae nang endi? Goleki cayu. Heeh, goleki siji-siji pokoke anggere sing berkumis. Pindah. Oh, berarti wis dititipne Wardo yo mau. Ayo, tanggung jawabmu. Pak deku gepeng. Oh, iya. Berarti ra sido iki. Teruske, dintekke, kowe iki kok ya pinepsa papa. Sing pandang suara banget ora bisa kumpul ngono e yo ngono bahan seno pakane kamel jo bejane sing duwe bojo nanging aja loro kayak suwok mas ya. Ngomong loro kok duding MC ini cah kecet kok ini jenengi kontal kantil loh mas siapa? Iki wong loro iki kontal kantil biye kontal kantil apa mau kok til loro tolnya apa? Ngomong sing diantar iki kira mas sing kono kontal kene kantil iki besti toh mas selain besti iki kontal kantil terus iki bolak balik ini kok ya jara-jaramu bel-bel. Kowe iki aja kaya ngono nih. Sing sarunge kuwi. Aku mau. Coba durune. Lah iki lho, iki bestiku to.
aku ki karo besiku ki kontel kantel. Miko jadi patah nih mas. Tak bantar kayak, dang baleni nih. Baleni. Nah, awak dewe ki kan trio mas. Ayo aku karo tari ki kan biyen kan yo wong loro to mas. Yo meteng bareng yo ande ben. Yo, jenengan yo ngerti to. Cek sekolah kabeh kan iki. Lho. Cek sekolah kudu meteng kabeh. Iku saking payune ngono kuwi. Lah iya. Kono sapa? Kene iki awake dhewe iki anu jenenge Besti iki ya, kontal kantel. Ha iya, durutne. Durutne ya. Soteng Mas. Wis, tak antarke kowe. Ya. Aduh mateni. Lah senengane kan awake dhewe nek Besti kan kintil to. Nah, ini iki kontal kantel. Bisa aru lo. Aku cicili mas. Pengen ke sini. Kue kene. Kue dua nih kene. Kita tuh besti trio ya toh. Kuntal kantil. Kuntul. Cepet kuntul. Kuntul bangun disko kuwi. Aku mau ya cepet. Doone lo. Kabeh kue gumantung pikirane. Nek pikirane ki krodok kotor. Ngeres ya kaya anakmu. Nah, apa boleh balik ini. Barang. Pada nih kontal, kantil, kuntul, ya. Nek apa mau nih kene coba, ayo jam, kontal, kantil, mau, kue kisah macam, gila nih sih, sama, maga, sama, ayo kontal, kue kantil. Apa pilih tapi jangan esok-esok jangan mepet-mepet tes loro Sanarjo wong ayu wong loro mengke sekedap Pak De wonten dawuh ayo sampe napa Pak De jelas nada campur sarine bahkan celep pimpinane dipukel MC ne DP putih kasur iya mati merayap datang seorang bukan hak lalu spesial keluarga besar Bogor. Monggo mas, mas Bandrang, Mas Yono, Mama Mami Di. Oke, Kakak Midi ngersake kuku pas moro. Masa
Enek Pak Saminoto ge nang kene. Nggih. Niki wonten DP 200 lagune Gubuk Asmara kalian. Napa rek orek? Ki jeng miring. Mboten. Niki nembe DP nggih. Orang metu aku orang etok lungo. Ya ditelas kesek. Ayo Mas Bani, semoga. Kenapa nih? Mas Bani. Lora Asmoro. Gubuk Asmoro. Saya sampun Gubuk Asmoro waktu bertelon kemuning. Terima kasih.
jeng miring napa orek-orek? Oh nek udu lagune jeng miring berarti mandek riyen nggih. Onje. Mas Dani. Ini mandek sik ya Mas. Kelaske Mbak Puput. Onge. Sengki sekali-sekali tro, sekali-sekali tro. Bojomu sesok tak silie. Dulur-dulur Kebayoran. Mas Jumento, Mas Kancil, sabar. Ayo-ayo, kumpul-kumpul-kumpul. Santai yuk sinar dengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Tan kantun padiku gepeng Mas Hartono. Ingkang tanggal setunggal badhe miwaha putra Mahardya Siwi. Matur sepanuan Mas Joko nge. Ayo bangun rumah tangane. Ayo Mas Kijing miring. Ayo Mas oh, di mana? Kijing miring itu mati beri kipak deh. Ayo Mas,
Mas. Disuwuk ganti Pak David. Pak David biar nembang sing saka Bogor aduh. Dadakan ngerti penyanyi ini sapa? Oh iya iya iya. Brengos brengos kalu mlebu kabeh. Iki gara-gara kowe kok ini. Kok jenggot kumis barang iso rontok kowe, Mas. Ini mbok lemi apa? Ayo jenengan marian. Lak manis penyanyi ini ayu kahan. Halo halo. Halo. Halo halo. Dong pora. Oke. Mas iki gantung batu iki. Batune anyar barang kaya Pak David ngersake ireng manis. Nggih, pokoke digilek. Sing lha nggih, tepi-tepi niki terpengke bayoran kuwi arek klendran kae. Cedok. Oh ya, ciledug bayoran bos-bos donat Bekasi, Bolo Cokek. Oh, oh.
pun lagune bojoku sesuk tak silie. Bojoku bojone wong. Ya. Bablaske Pak Lupi. Oh, Pak. Pak David ngersake Pak Lupi. Niki bablaske Pak Lupi riyen. Nggih. Iki kok aja lali, dulur-dulur saka Bayoran iki jebule wis ndek mau lho. Mas Jumanto CS. Terus kingko Mas Supri Bekasi. Pokoke STD Bekasi. Mas Supri Sandratek. Lah ya bos kecil saking Bogor. Masku Bagong wah ora ngerti nek aku ning arep salon. Wes jan. Heeh, Mas juragan kerupuk Mas Barok ndi kondur kok. Woi sik. Jan, iku dateke siji. Mong jalar perpisahan. Bapak Lanske Pak Lupi Mas.
sopo.